Cuk, cuk, cuk. Ojo lali ya tonton videoku iki sadurunge nonton, tik subscribe, tik like, share, komen dong. Tak tunggu lo ya. Cekidot. Gel, timbang gabut amarga kena lockdown ini ki main tebak-tebakan wae yo, Gel. Tebak-tebakan opo, Cuk? Yo tebak-tebakan biasa, Gel. Kowe engko nek iso jawab tak wae hadiah sawah 3 kedok. Oke, Cuk. Ayo mulai, Cuk. Wes ra sabar aku ameh lentuk sawah. Siap yo. Kewan opo sing sikile 5? Nyamuk sikile ceklek. Salah, Gel. Saiki pasti betul. Jawabannya bebek kawin. Bebek kawin. Isih salah, Mbah Google. Kok salah? Terus jawabannya opo, Cuk? Jawabane kucing gondol cakar. Neh, Gel. Manuk opo sing mebur tapi ora ambekan? Manuk kemprit kecepit lawang. Dudu, Mbah. Isih salah. Saya mudeng jawabannya dan pasti ini benar. Jawabannya pasti manuk. Manukku jare. Manukku lagi golek susoh. Isih salah, Gel. Baiklah saya nyerah, Cuk. Ngono ae nyerah. Jawabane manuk gantung. Iki tebak-tebakan paling gampang, Gel. Nganti ra iso yo gendeng tenan kowe. Yen dibuka ngadeg, yen ditutup turu. Apa? Waduh, kok rodok berbahaya ngono tebak-tebakanmu, Cuk. Bahaya piye to, Gel? Iso ra iki? Gareng jawab rek bahaya wae. Aku gak iso, Cuk. Terlalu ngeres. Ngeres yo ora lah. Jawabane palang sepur. Iki sing terakhir, Gel. Terus paling gampang nganti ra iso jawab yo jian nemen kowe. Sayur apa sing iso bersinar? Ora mungkin nenek sayur sing bersinar, Cuk. Aneh-aneh wae kuwe, Cuk. Enek lah, Gel. Mosok ra mudeng. Jare aplikasi paling pinter. Wes lah, Cuk. Aku wes ngaku kalah. Rantuk sawah iyo wes gak popo aku. Aduh, opo wi? Jawabane terong, Gel. Lah kok terong, Cuk? Emang terong bersinar, Cuk? Lah ya genah no kok. Kae lho, habis gelap terbitlah terong. Kae terang, Cuk. Kampret tenan wi, Cuk. Sorry, Gel. Kowe gagal entuk sawah 3 kedok. Alah, sorry. Piye jane?